dalu menika mendhet lampahan Harya Penangsang. Ewadene ingkang maragani nenggih Harya Penangsang katindaken dening sederek Jo Klitik. Tung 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 tung. Nah, ngono lho, Bos. Baleni, Pak, baleni, Pak. Jo Klitik dalu menika maragani Harya Penangsang. Ewadene Eni Wulandari kadhapuk dados Kali Nyamat. Bintang tamu dalu menika saking Kutha Blitar, Mas Jo Kluthuk. Mas Jo Kluthuk dalu menika dados Gagak Rimang. Satrio. Satrio. Bagus lho kuwi. Satrio, ya ming ra katokan ngono. Kepruk Pitaya CS. Ya. Nggih pitaya to. Iya. Ora anu to. Ora sapa kae sing bakul iwake sapa? Alek dulurmu. Emban. Jadi iki Satria Budaya nyarke emban iki ngene Pak Bri. Emban. jadi ketoprak apa tinju ya? Iya pas emban khusus ini. Ima CS. Ma, Kados pundi gancaring lampahan Harya Penangsang. Sugeng hampir sane ngantos purnaning lampahan. Sugeng dalu sugeng mirsani duar. Suwek itu Kali Amat. Hei, Kali Amat. Ayo, Kali Amat. Hei. Tok tok. Tung tung tung. Kali Amat. Tok tok. Tung tung tung. mandeke gamelan iki gumantung keprakmu kuwi lho. Keprake iki lho. Tok tok tok. Diseneni basa ketoprak Pak Pri lho. Nek wis tok tok. Ngono. Aja mbok titir terus. Ora ana spasi no, Bos. Lah aku kadung seneng karo kentongan ya. Hei, senengi karo ketoprak kok seneng kentongan. Iki kentongan aku tukang kentong ya kudu seneng karo kentongan lho. Hubungane apa? Iki bringe wedok. Pring ini ndi yo bonggolan. Sing pas iki wedok iki. Kok iso wedok? Kok roh lho. Tak Kowe ngene tok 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 terus ngerek. Uwin iki kesel. Uwin dulurmu iki melu Pak Pri ngene lho, ngerti Pak? Yo gawe spasi to, Bos. Iya, Pak. Iya iya. Aja ngisi-ngisi iki ketoprak larang lho. Nah, kok kene mlayu santak siget. Melayu santak siget sih. Hei, Kali Nyamat! Ojo mlayu kowe Kali Nyamat! Kali Nyamat! Yo gini kowe mlayu, Ya. Ilustrasi. Penangsang. Kepiye Kali Nyamat? Duwe Lah, ya. sejopo kok. Ini ketoprak. Jenengane. Ing papan kene Sunan Hadiri wis tumakaning pati. Yo gini kowe ora gelem pasrah bongkoan. Apa kowe ora iman-iman? Ing papan kene tak jak rembukan kanthi kepenak. Njur tak mulyake uripmu kowe Kali Nyamat. Lampune kepadangan sik. Celintisan iku nek pedhot ki mayang bingung ngawur. Aku yo ngrangkep tukang lifting kentong berang tak ketok. Kaya win kowe. Kali Nyamat. Penangsang piye? Ing papan kini ndak iman. Ayo. Nyawi jiwa marang ing Jepang Panola. Mangertenono penangsang. Kali Nyamat ora bakal tumungkul karo Sliramu.
Weluh. Yo gini kowe ora gelem pasrah. Yen nganti ana beseting kulitmu, apa kowe njero Raiman? Kowe sasawijining wanita kali nyamat. Tohe nyawa bakal tak bela. Beluh. Ing papan kene apa kowe ora duwe wedi? Sapa sing ana ing sak pangarepmu kali nyamat? Penangsang. Kepiye kali nyamat? Nadyana aku wanita, ning aku wanita prajurit. Lah cintek nisik ben omongan ora taktok-taktok kae. Tukang ngentong aku mbiyen tukang ngentong. Kowe kaya toplak pati ora tau payu kae. Kali amat. Masyaallah. Ing papan kene ndak weni wektu. Kowe mau biar kowe aja mari makel aku lho kowe. Mosok tukang ngentong sedina dijeg ndang pindho. kene tak kentongane kowe Lah, melu kowe dapuk ngawur malah. Iya Mas. Sik kurang. Ayo kono, kowe ndang golek properti ngono lho. Kowe iki gagak rimang. Sili tabuh menang. Nentong iki ngene iki. Hei, kali nyamet. Penangsang piye? Yen kepara nyata kuwi gelem ndak kandhani, ing papan kene aku bakal meni papan panggonan sing kepenak. Apa kowe ora gigrek? Ing papan kene sing mbok adepi arep penangsang. Bola bali kali nyamat wis metu. Kali nyamat ora bakal tumungkul kan penangsang. Ya gene kowe mbelot. Ya gene kowe mbelot ning papan kene. Ing kamangka para prajurit wis tumpes tapis tanpa tilas. Assalamualaikum. Ketoprak kok assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu niki les daleme kali nyamat. Niki Leres. Kula badhe ngeling-eling menika Pak dina Minggu wae asok mekar menika. Ono kali nyamat. ganjingi. Wong ketoprak iso mbok tarik bang plecet Iso iki. nganggo bang. Lah lek ketoprak ora tau main beli utang iting teritil. Perhutang juragane. Masalah. Ketoprak Kene tobokan iki din. makmur lho, Pak. Toprak iki makmur kabeh, ora ana sing utang mekar. Kowe ning nggon dapukanmu lho, Tuk. Dalem, Pak. Ngene. Ning dapukanmu lho. Iki engko ora entek iki engko. Dapukanmu. Kene. Ya, Gagak rimang kowe, gagak rimang. ini selendangmu ndi mong? Ada apa iki? Selendangmu nduk? Yes. Ndi? Oh alah. Ah, kuwi kene. Kene. Ono mbakmu. Apa ngene iki barang? Dicokot. Selendangmu dicomot. Mana? Sampeyan kok kono. Kali amat Penangsang piye? yen nganti kowe ora gelem pasrah pongan marang aku bakal tak rudha peksa wis kali. Ora ana jenenge kali nyamat tumungkul. Yen nyata satriya bujungen aku penangsang. Piye? Bujungen aku. Piye? Bujungen aku. Kali amat. Bujungen. Aja kowe nyawang. Sopo arep pelasak? Delengen kali amat. Os. Iya. Oh, os. Iya. Oh. Os. Ai. Oh. Os datu. Oh. Kali amat. Piye penangsang? Yo kene kowe mlayu. Kowe kondo kon nguber. Kali amat. Aku wis kondo. Nyata satriya tenan ya bujungen aku. Kowe kondo yen kowe kudu kongkon bujung nanging kowe ngalor mlayu kidul payah mawon. Aja nyadiri bakal bujung kowe kali nyamat. Wis ora bakal tumungkul. Wes. Kali nyamat. Piye penangsang? Licik kowe kali nyamat, Ora jeneng licik. Licik kowe. Kali nyamat.
Tapi darmaning prajurit. Ngopo Ngapa to kok iso? Kok iso Nyumbungi nang kene ya jarane ndoke sakit. Piye to? Lah wong aku ki yo praktekne Tapi numpak gagak mah ora ana pancikane. Ya, tapi ngawale aja tungkak ngene lho, Bos. Sik to jaran kok ndok iki ndok apa ya? Loh, jeneng jaran kok tak sepil. Kowe iki wong ditata apik-apik yo mesti bruntak lho. Jaran. Ngapa neh? Gagak limang kowe. Oh, gentenan. Iya aku beli dadi hadiah penasaran. Ijolan. Woi. Lha ora. Mbok ngenek langsung mak slenduk langsung. Kowe. Hari penasaran kok watuk. Penangsang kok mengi. Gagak limang. Kali nyaman. Kali nyamat kok. Penasaran kok sumbare kleru. Tenang. Jalan kok wedhus. Jalannya. Kelingan wedhus kawinan. Kali nyamat. Piye penangsang? Sepisan meneh tak kandhani. Kowe gelem tak boyong ana ing Jepang. Nganti kukuting jagat. Kali nyamat ora bakal tumungkul karo penangsang. Oh. Iki mbiyen jalan sirkus. Oh, layak kok pinter iso mijuti barang. Ini jalan gendeng ini. Kali nyamat. Kepiye? Gelem ya? Ora sudi. Piye? Kanthi tekan kukuting jagat kali nyamat ora bakal tumungkul karo penangsang. Sepisan meneh tak kandhani kowe gelem tak boyong ana ing Jepang panon. Jaringan kupingmu. Kali nyamat ora sudi. Tumungkul dapuranmu. Hei, kali nyamat. Gelem ora? Ora sudi. Yen ra gelem kowe bakal do paripaksa tak boyong ana ing Jepang panolan. Nyenyoto satria bujungen aku. Bakal tak bujung kowe kali nyamat. Bujungen aku penangsang. Kowe jalan po celeng jane. Piye to? Kok Kok salah kleru terus meneh? Piye to? Tapi lagi numpak mak serundul-serundul ngono. Kowe cekelan sing kenceng. Ya tak pekak sik ngene, lagi kamu berjalan. Ngono lho, Bos. Kowe kok dadi jalan kok pekok ngene. Kali nyamat. Oh, jom mlayu kowe kali nyamat. Bujungen aku penangsang. Ho! Ho! Ha! Ho! Terus. Heh! Ho! Ho! Hei, ho! Oh! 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 Ya! Oh! Dulu. Arep nasa kok nesu. Iso nesunan ngono ku piye to? Kok terus ndoke jalan kok pancal. Ketoke balas dendam deh. Mbak. So, Pak, begitu kan lho, Pak. Gadul. Klemu pas tak lempet ning mburi. Nglumpuk ning kene Pak Grontole. Ketoprake wis leren. Wis. Leren piye? Sudah. Padung menggeh-menggeh ngene tae ra metu. Mangsane ngeduwang sak penake sampean iki. Kene. Lah iki menggeh-menggeh kono mek ndelok tok iki. Lah terus kudune piye? Kok paling ora kono yo melu dadi jaran to. Jaran sakmono. Kok iso?